Production.
Kadang-kadang wilujeng dene kejadian matang saking problem gastu. Kinageng banget sama pemilih Satri Suko Pare Suko. Kebarang HR Musika ngajak hati wonten kalau dengan dalu samanggi murakabi kejut tematang beragam wonten katembangan sumber gandu. Estu diaturkan banyak terima kasih ngaturaken gunging panungun kejut teman-teman jenenganipun Ibu Kasmini lumantar panjenenganipun Roko Mas Muji katibaran kula sakatang HR Musika sinarengan HR Audio tiki mangke titi paripurnanipun pawiwahan katembe rawuh nganturaken wilujeng dalu wilujeng rawuhipun kasaged-saged bulan lan sawetawis ingkang ketemen kuntur ndherekaken sugeng kunturipun nganturaken gaging panuwun rawuhipun saking para pilengga. Pikantuk donga pangestu kawilujengan mugi genipun anggepipun wonten lombaning samudra ing berayan kunjuk dumateng Roko Mas Andrian Saputra sopan jenenganipun Mbak Yu Roro Ayu Siti Nur Aisyah mugi tansah rinanggung kawilujengan kabagas kuarasan katentreman ingkang kaparingan wing katresnan ingkang ngawujud momongan bikune Pranagara sabangsa langkung-langkung agami ingkang sampun karasuk wonten kalodhangan dalu sak manggi kunjuk dumateng saking para pilenggah ingkang katemben kundur saged mangke dugi wismanipun suwang-suwang klik wonten YouTube nggih Rahwanas Channel biarkan langsung saking lalatan sumber gandu ugi kadukung Bulak Reja Channel yang pasti kami tampilkan yang terbaik buat panjenengan semuanya bersama HR Musika band Melu Kondang. Untuk penampilan yang berikutnya ini ada seni tari gandongan yang beriramakan dari teman-teman musisi HR Musika gandongan dari Ponorogo ya kepada Bapak Ibu ngapunten sanget bepilih wektalipun kasih sawetawis sinarengan kanca-kanca HR Musika tari gandongan HR Musika yuk band Melu Kondang. Was ekstra kandongan HR Musika iki lo bocah hop
Yo mentalane lho. Oh yo mentalane lho, ro nek kaya ngono kok ditulis terus diambu ta ya. Ae, ho ha, ae, ho ho, ho, kasih tau golek mangan kuwi jane. As no apik ya up jablas ngidul ki wis ki jelas jablas ngidul nek genjot ki lah kowe ora ngingeti situasi dan kondisi kok piye ta Mas iki piye monggo nombone sakmene iso nete rono ngene ya ndang adek kok malah ning kono yang ngemis ora ketok lah aku nur mas aku ya teko kene bae nabrak anjat ki lah Delon to. Atit kabeh. Atit ya ngomong Mas Asnan. Mas Asnan tambahi berobat. Ora ning ngono sing duwe kajat sapa njaluke rono lho. Lah aku melu kono. Nah, lha tak omongi sing duwe kajat iki ya. Sapa? Rene ya tak omongi. Cek to ngrimpet iki lho. Lho, masih ngerti ya? Beh. Ngono kuwi. Lha dhisik boloku jagong ya kuwi. Masuk kuwi? Iya. Sapa tapi jenenge ra genah aku. Ya nyelimur, cak mau nyelimur. Nah. Mbok parani gleme mbok salami. Ya nyalami tok ora disawer ya rugi Mas. Ora lho, urung koprol kok. Koprol riyen nggih. Nggih. Liyane ndelok tok ngguyu tok ora nyawer, delok tok ae. Delok gratis. Ora bayar. Lha iki betul nying kene nyaput aja niki. Oh, ngacung-ngacung jenengan Ibu. Wuh. Ayo Mas, pukul. Nyapok ke? Ora, kowe luwe ngene ta Mas. Lah terus saltomu iki kapan buke wis ngenang ngene kok aja aku sing mbok pateni ndek ben aku wae. Heeh wong ning kono kala saltomu ning kene. Lah ning kono neraki wong rewang to kok. Alah. Wis ndang ayo kene kerja. Ya salto sik ngono lagi rono, timik-timik Bu Abang ngono. Ayo. Selak udan kok. Ayo. As. Awas juga. Antek noco. As. Ayo goleki. Sing dimeng. Matur nuwun Ibu. Koprol sekno salto sik to sing ki kok. Urung salto kok ngendi karo ana mengandhe kancane kon salto sik kok. Wajar. Lek ngene kok winting. Pira Lek? Lah kuwi ya sugih to. Oke.
Bu, penyanyi iki ning kene. Iya. Iya. Ya, anu Mas, paling gendenge sedang biru sampai koprol. Oh iya. Pendapatan. Ya. Ayo. Selendang biru Mas. Ayo. Kayak juga sih, kayak juga sih Iya. kayak. Gampang kok selendang biru ini tak jalane. Selendang biru ini tak jalane. Iya. Selendang biru Mas Iya. sedang reok. Jaranan ya jaranan, jaranan. Was. Ah, hey. Ah. Sik. Oh. Yoi! Wah. Mas lo. Rekoso lek sing iki berdoa ta. Sinta pegah-pegah lek wis berdoa mangan gedang. Yo. Tas tak ngombe. Kaya awase to cah iki. Masih dikit-dikit lho. Lah iya. Ora kuwi mengko ya awase to sedikit iku lan kono klepek-klepek kaya playu to. Heeh. Lah kakek yen to sing mbok jukuk kan lho. Sing nggone ibu irung mbok jukuk. Ya. Piye? Ora lho, kowe nyapo nganteng ning kono ya. Lah niki lho bapake. Nanti nyawer. Apa wen jukuk gelas kok? Iya. Lah tak kira Pak. Guyu-guyu sanggup ora, Pak? Lah jimuk konoan tak kira ya arep nyawer. ora ket mang lho nyapo.
Saya to sadurunge dhewe akeh-akeh ngomong paling ndake didongakne apa kajate ya to. Nggih, leres ngoten nggih, Pak. Betul betul. Mari doa untuk teman-teman berdua. Tak dongakne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disauri to pegel aku koyo ngono kuwi. Kene main ning kene ping pira ya. Mosok ora kenal aku kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah ya ngono. Ning kene kak dhewe iki ditekakne rene to. Paling ndak matur suwun, didongakne kajate apa? Matur suwun piye to? Diwae urung kok matur suwun iki lho. Aku urung di Ngono kuwi lho ya ora apik. Ya paling ndak didongakne manten kekalih niki lho. Kekalih iki piye basane iki? Berdua. Berdua. Nggih. Paring asma sinten, Pak? Mas iya. Adrian. Oh niki nggih. Mbak Siti. Niki lho. Doa Kiai Munib lho. kleru iso kuwi iki mereke buku kok iso. Ora ki meng ki modene kene awan mau iki. Jenenge iki lho. Andrian nih Saputra iki lho. Jadi kanca jagong ora apal. Lah iya, wis umbluk tok. Aku sok-soki lali pleng-plengan ngono lho. Ayo. Dongakne iki lho. Didongakne piye? Mas Adrian Saputra kali Mbak Siti Nuraisah iki lho. Didongakne piye, Mas? Dongakne dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Diparingi momongan ingkang soleh-soleha. Amin. Nggih. Lho. Ya nek aku ya kakean ndonga ngono kuwi iki. Ya ndang pokoke ndang ngene ngono lho. Ngene iki apa? Kuwi lho ngene bar manten ki lak ya ngene wonge. Ngono delok wong tak cilik saru iki lho. Iya, cah iki jendelok. Dhewe iki menghibur Iya. masyarakat Sumber Gandul. Betul, betul, betul. Iya. RT 12 RW 2 lho, hiburan iki campur sari ya to. Lah awakmu salto ora yo golek jamu ngono kuwi. Lah niku. Jamu apa iki selinu kabeh ora ngene sing wae ya. Lah kae mau. Lah iya. Kontrol sih antek geragelan kono ya. Ayo. Yo. Ayo. Ayo, Mas. durasi ya. Muntil tarik. Munil. Ya. As. Oh. Ya. As. Burung kapral sisi tak ya kapral. Ya bener aku to Mas, wong taranggone sakmene kok. Ya mlayu sik kok kono lagi jingkir Iya, malih. ibu kok ya gone siu tok. Heeh, lah kok nek terus weng bruk. Bocor terus piye? Ya, jajal dah. Ya ayo, ganti wayahmu iki ya. Sik. Dari logare sik, tunggu. Oh. Ku rumangsane ku sapa? Wis alami kabeh. Yo! Yo! Terima kasih Ibu. Ora beda malian. Beda piye? Kono ping telu kok. Leh ngene-ngene nyul-nyul ping telu. Masa gak padha? Aku yo mek pisan nah. Oh, Lha es barang. Oleh es barang ya? Ya ngono kuwi, janongan nek golek-golek ya ngono kuwi. Ngelak. Bu, biru, Bu. Endi? Kuwi ungu. Ki gak enak tunggalin lagi ayo. Nyawer ganongan yo.
Oke, pahalane aja, Bu. Sakno aku ta, Bu, ada-ada rene, Bu. Kayak wong ngemis aku ya rene. Aku malah kayak wong ngemis aku rene. Ayo, durasi. Ayo. Untuk kesempatan malam hari ini, Ganongan Kadri Wilujeng dan Wilujeng Rawu begitu batas saking para tamu sinedahan HR Musikal. Asik. Oh. Aplaus yang meriah kepada rekan-rekan seni Ganongan Ekstra wonten kalau dengan tulis samanggi begitu terusakan panglipur kucu tumata saking para pilega ingkang ketember rawuh derekan sugeng rawuh sugeng dalu sugeng pinal kanthi martemat tiga dipegali sahabat nawis gedipun renggan kebareng kaderakan HR Musika HR Audio kucu tumata saking para tamu sinedan ingkang ketemben kundur derekan sugeng kunturipun matur gunging manur ramipun minangka sambung atur saking panjenenganipun Ibu Kasmini. Kalau jenengan gedipun panglipur Mas Gendon ngaturaken wilujeng dalu matur nuwun ramipun sekenan Ibu kanca-kanca sinarengan HR Musika. Untuk kesempatan malam yang berbahagia kepada Bapak Ibu tamu undangan bahwasanya untuk malam hari ini juga disiarkan langsung bersama channel YouTube yaitu Rahwanas Channel didukung barengan Bulak Rejo Channel. Maka dari itu kepada Bapak Ibu tamu dan semuanya nanti bisa bergabung di YouTube melalui HP-nya masing-masing. Disampaikan banyak terima kasih. Nia Sari HR Musika. Iya. Aturaken wilujeng dalu. Selamat malam wilujeng dalu Mas Panidi. Ganti suasana. Ganti suasana kalau pun tadi ramai Ganongan pakai Tadi Ganongan, sekarang kita bagiannya WD untuk menghibur warga. Boleh menyanyi nanti ya di sini ya. Boleh menyanyi toh? Boleh. Sehat selalu Mbak Nia. Sehat selalu Mas Panidi. Alhamdulillah. Ya. Semoga enggak kapok dari HR Oh Musika. tidak, saya suka sekali. Maka kita dengarkan lagu yang berikutnya. Estu nyuwun genging pangapunten kecintaan saking para tamu ingkang katembe rawuh monggo kami tinggal papan palenggan wonten sasana ngajeng ke para kumplang kinara genging sasana sedang kanca-kanca karang sepuh. Iya. Monggo Baik. Kusuma Wijaya. Satu koleksi lagu bareng-bareng HR Music. Puspito ing Taman Sari manglung
Matur sembah nuwun. Masih flag dong. Ada Tia Sari. Iya, AA. Salam olahraga. Salam olahraga. Lungi mekar lan semi Bus pito ing sambal sari Manglung manglung hangi Kelawan bulan indah sari Nombarung sesmiko Sangkung bawayan Rancang pucuk sarine olahraga mas. Alah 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 alah. Ayo mas. Linggih mekar lan semi Bus pito ing sambal sari Manglung manglung hangi Kelawan bulan indah sari Nombarung sesmiko Sangkung bawayan Rancang pucuk sarine Ayo mas. Kusumaning ratri wong sawiji Inati mama risa jering ati kang singi Lintang-lintang panjenengan antariksa Amin bui ayu sarino Kusuma wijaya Kusumaning ratri wong sawiji Inati kepen risa jeneng ati kang singi Lintang-lintang panjenengan antariksa Amin bui ayu sarino Kusuma wijaya Amin bui ayu sarino Kusuma wijaya Terima kasih. Oke, satu terima tambah kasih lagu. Kusuma Terima Wijaya kasih. di Asari untuk malam hari ini. Juga dihadirkan selamat malam tentunya bersama HR Musika dengan koleksi-koleksi lagu yang terbaik tentunya buat warga Sumbergaduh dan sekitarnya. Baik juga dihadirkan selamat malam Sugeng Rawuh kepada rekan-rekan dari teman dan putra dan teman putri. Mungkin pada malam hari juga sudah duduk di tengah-tengah kita. Juga tidak lupa dihadirkan selamat malam Sugeng Dalu Sugeng Rawuh Kasa kita akan di Bulalagan Sinambi Gresik Punopo yang sampun kemarin katuraken sinar kadang-kadang Krido Termo Karang Taruna Karang Sepuh wonten lalatan Sumbergaduh. Kalaupun juga nanti
kepada Bapak Ibu tamu undangan yang ingin juga meramaikan suasana malam hari ini berkait kunjut teman-teman berdua nyebar godong karo sabar sawetara katemben kundur dherekaken sugeng kunduripun estu nyenagungi pangapunten ngaturaken gunging panduwun saking panjenenganipun Ibu Kasmini Sakala Wangsa kunjut teman-teman saking para teman. Kalaupun tadi di season yang kedua ada Yeni Salsabila dari kawasan Madin juga sudah hadir, kalaupun siang tadi juga sudah hadir. Untuk malam hari ini tentunya hingga di tuntasnya acara akan kami tampilkan yang terbaik tentunya dari koleksi HR Musika Yeni Salsabila HR Musika. Ngaturaken wilujeng dalu wong ayu. Wilujeng dalu lek Didek. Untuk season yang kedua. Season yang kedua bersama HR Musika dengan MC kita Ardi Didek. Oke. Ojo tegang ta lek Di. Ora tegang ngopo lho sing ditegangi ngopo. Wong kawan ya wis nang kene. Paring doa restu buat teman-teman berdua. Semoga kedua mempelai menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah ya lek Di. Iya betul. Lekas diberi momongan yang soleh dan soleha. Amin. Nek wedok ya wedok tenan, nek lanang ya lanang tenan. Ya, betul. Karena saat ini mungkin musim lagi musim perubahan jadi, karakter. Iya. Tutuk lek tawa. Malam hari ini untuk sumber gaduh cukup ramai banget, di sebelah selatan juga ada, di sini juga ada. Ya, besok disambung di sebelah lor kono. HR apa ora? Mbuh. Oh enggak. Ketoke kok rada tergeser to lek sampean. Ora apa-apa, ora apa-apa. Hadra. Ganti religi. Nembang. Betul sekali. Dari wonten request lagu. Belum ada tentunya masih kosong untuk WA juga request. Mungkin koleksi dari HR Musika ataupun ya ini juga silakan. Uluk salame dereng lho Lek. Katuraken sedaya tamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng lenggah kalian nglaras kula sak rombongan copet grup. Isik bae rombongane ya Nek. Neng grup iki gak patah aktif ngopo. Wis potol-potolan iki wis anu ora genep. Iki sing grup sing karek iki tok karo mburi iki. Iki tetuane di sini. Pujonggo, tolak apa-apa. Tukang golek dino. Saking tolak apa-apa renorno ora klebu. Ora klebu. Ngaten panglipur kejutuban saking para bilang katemen kundur ndaraken segi kundur matur nuwun rawuhipun. Sahabat awis, sahabat asto sinarengan panjenenganipun Ibu Kasmini tembeki telepon suang-suang. Mbak Triani ngaturaken wilujeng dalu. Kok ya wis kek kesesok kundur ngopo lho? Arep atur jane. Artis TikToknya sumber Pilang Kenceng. Oh, Pilang Kenceng. Oke. Jenengan artis napa, Lek? Dalem? Jenengan artis wes aku artis apa-apa ki. Monggo Mas HR. Monggo Mas HR. Spesial bareng HR Musika, HR Produksi, Al Electing, Rahwana Channel, sebagai Seni
lagi sampun katur lek panitia. Apa judulnya? Asmara Nolo. Asmara. Terima kasih. Terima untuk kasih, ini monggo. saat ini. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam sing dipun lenggahan. Juga disampaikan banyak terima kasih kepada beliau Songsong Agung Bapak Kepala Desa dari kawasan Sumber Gandung, baik seluruh jajaran Babinsa, Babin Kamtimas yang mana untuk kesempatan malam yang berbahagia tepatnya di 12 Oktober 2025. HR Musika kabarengan kalau garang yang dipun Caspang Lipur pinangkan tinimbalan saking panjenengan dipun Ibu Kasmini jika panjenengan dipun Mas Andrian sama panjenengan Mbak Siti yang dipun menempuh hidup baru, semoga kita doakan bersama menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah rahmah. Dari keluarga Kediri permintaan lagu kebahagiaan spesial buat Mas Andri juga Mbak Aisyah, selamat menempuh hidup baru, terima kasih. Gang Doli ayang-ayang kehilangan tali kotang Trisno Liane. Baik, satu persatu nanti kami hadirkan buat panjenengan semuanya. Katemin rawuh dherekaken wilujeng dalu, wilujeng rawuhipun, paripurna genipun Jawat Asto, sinarengan panjenenganipun Ibu Kasmini sakala mangsa monggo kepareng kadheraken wonten sasana buka sasana dahar, kepareng tumuju wonten sasana palenggahan ingkang sawetawis, kepareng katitika tata silang kadang-kadang Ridho Darmo, Karang Taruna Karang Sepuh. Jika kami sampaikan bahwasanya untuk malam hari ini juga disiarkan langsung melalui channel Rahwanas Channel. Jika didukung barengan Budak Rejo channel malam hari ini spesial untuk yang sudah gabung di channel YouTube, kami sampaikan banyak terima kasih. Ingat sampun kepareng wanu saking panjenenganipun Mas Andrian yang ada di Sumber Gandung RT 12. Ingat sampun pikantuk atur lumantar sinedahan karantos rawuhipun saking para warga wonten alatan Sumber Gandung dan sekitarnya yang mungkin melalui channel YouTube. Untuk yang sudah gabung di malam hari disampaikan banyak terima kasih. Menengok undangan resmi lumantar konco-konco Rahwanas Channel, terima kasih. R Audio juga elektrik, terima kasih untuk malam hari ini. Kerjakan sasono R Musika. Untuk yang berikutnya ini satu artis juga sudah hadir, kalaupun untuk season yang kedua monggo untuk yang berikutnya. Yuk. Tak kenal maka tak sayang. Dari mana? Dari Tanjung Rejo. Tanjung Rejo. Paringan Mas Inten. Rika. Mbak Rika. Oke. Selamat malam Mbak Rika ya. Selamat malam. Selamat bekerja sama HR Musika. Ya. Udah yang kesekian kalinya ya? Belum. Oh belum lagi pisan ki. Baru perdana. Jo kapok melu iki. Hati-hati melu iki grupe koyo ngene iki. Loh, sik to kok medeni iki? Lho ngeri kabeh grupe Caca iki. Lah apa ngapoki to, Mas? Ngapoki ana penyanyi Sita gak wani melok kene kok. Sebabe Mbok Mas Arek iki ngopo aku ya ora ngerti kok. ada satu yang tidak asing bagi saya. Sapa? Itu yang layar yang warnanya hitam metalik itu saya kenal. Hitam metalik. Iya. Asem. Masa ngono ki hitam metalik to ya? Lah apa lo, Mas? Oh Allah, Mas Derek ta? Iya. Itu bro, player yang sudah. Oh. Nah, iya toh. Men, Ndak pakai biola. masa ki pasti jamin kenyamik ya menging toh. Mas, ambak oh begitu. Eh. Mas Herek itu istrinya cantik loh. Oh, jelas. Ya, yang itu. Tidak ada bandingannya. Nek Mbak Yeni nek sik kalah karo bojoku, Mbak. Pangapunten nek karo Mbak Yeni nek sik ayu bojoku. Masa lo, Mas? Lho piye to? Bojone sampean glowing ngono. Ah, lajone kok glowing. Lha piye? Jan sok gelap nek. Lho kok gila. Lah piye mangger awan bidel kacang. Kira gelem. Mas Yano ngaturaken wilujeng dalu. Sinarengan Kang Garwa Bos Tempe, Kripik Tempe Madilvo dari kawasan RT 2, terima kasih. Kang Sairan ngaturaken wilujeng dalu. Pangapunten untuk tahun kemarin belum bisa, nanti tahun ke depan kita agendakan lagi. Free ongkir.
Monggo ada permintaan yaitu kebagian Kang Doli, Ya. ajang-ajang kehilangan tali kotang Trisno liyane. Amin. Oh, begitu. Ini langsung nggak apa-apa Gak diaturkan. apa-apa. Ya. Keluarga dari Kediri aman. Niki antarane ayang-ayang karo tali kotang Mas. Wis ajang-ajang tali kotang rada bengen-bengen. Oke. Tali kotang rada bengen-bengen. HR Musika. Lihat nangku mantuk bareng aku. Kok wapalmu tuh Mas? Apal aku tukang sensus loh. Hei. Ya. Kita kasih untuk permintaan yang pertama. Ya, ada. Spesial bareng-bareng HR Musika. Sabui. Bersama. Jadi Dimas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi kebak pacoba. Senadyan donya ora iso ngopo akal tak coba yen durung kabisa mringkang kuwasa. Ya Dek. Nimas Musti kakek ati tunggu siji tresno iki abadi. Nimas
Production Rahwana sedang misbah dulu ALD terima kasih. Salam olahraga. Terima kasih untuk Rika pada malam hari ini memenuhi permintaan yang sudah masuk tadi dari keluarga Kediri ya. Ada ayang-ayang sudah diadakan. Ngaturaken wilujeng dalu sahabat tawis. Monggo barang kadherekaken kene dipun lenggan wonten kala dangan dalu sampeyan kanthi prayogi. Ugi terus pasukan ingkang sampun kepareng katuraken kunjuk dumateng saking para pilek. Yang pasti kami hadir hingga di 23.00 memenuhi permintaan pencedengan ibu-ibu Kasmini yang dipun ngawontenaken tasyakuran. Tentunya banyak kekurangan dari kami mewakili dari Mas Harek Baren. Yon maaf, yon pangapunten yang sebesar-besarnya buat panjenengan. Kunjuk dumateng saking para peragung wonten lalatan Sumber Gandu. Sedayanipun katembe rawuh Katang Buta Taruno, rekan-rekan dari Mas Andreas suka panjenenganipun Bayi Siti ngaturaken wilujeng dalu monggo. Kami tinggal papan palenggan wonten sasana ngajeng ke para komplang kena daging sasana wonten dalu sak mangke. Diaturkan banyak terima kasih yang mungkin rekan-rekan muda yang sudah duduk manis menikmati hidangan yang sudah dihadirkan barengan teman-teman rekan-rekan Sinoman pada malam hari ini. Kalaupun tadi dari kawasan Madiun, untuk yang satu ini datang juga dari Madiun tapi sebelah timur ya, dari kawasan Saradan. Spesial malam hari ini bersama HR Musika, HR Audio, AA Lighting. Jika disiarkan langsung barengan rekan-rekan dari Bularaja Channel. Terima kasih tentunya yang sudah gabung disampaikan selamat malam. Semoga apa yang kami hadirkan bisa menjadikan hiburan tersendiri. Kang Sairan kok jumeneng napa jeng kundur siap. Agendakan untuk tahun yang akan datang bareng Kang Sairan kalau pengenin pangapunten. Kadhereken Penny Pra. Gak dijopi mosok moro. Loh, mosok gak? Gak. Jere nyang dhewe. Nyang omah. Mbak Meni ketemu di kawasan Sumber Gandu. J. Tentunya tini bala panjenengan ibu-ibu Kasmini mungkin kasih doa restu ataupun salam dulu buat warga Sumber Gandu dan sekitarnya. Monggo.
Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki wau sing gadah damel sinten? Ibu Kasmini. Ibu Kasmini. Matur nuwun sampun kersa nimbali blekok moncrot sak rombong. Iki grup copet kok ya kok blekok moncrot. Nggih, semoga niki Mbak Manten dan Mas Manten toh. Ini 2 kali loh Mbak Penny. Yang kemarin waktu di sebelah sana nggak Mas Muji harus jenengan. Oh, sing uyan-uyan nih kok. Enggak, yang juga campur sari juga, campur sari. Sing di apa? Oh, suwi pokoknya beberapa tahun yang lalu. Terus yang berikutnya ini juga di keluarga Pak Muji juga pesan panjenengan. Tenan lagi. Izin. Makanya untuk malam hari ini nanti fee buat panjenengan tentunya beda nih Mas Hari nggih. Selak. Jadi beda nek batur saiki sampean sesuk ngono lho. Turane kancane akeh aku saiki. Monggo. Mungkin ada koleksi pribadi ataupun sesuai dengan permintaan monggo. Saya aku tak guyu. Sing mbok guyu ki lho apa? Walah. Pak Muji, ini permintaan sudah dihadirkan loh Mbak Penny Pramesti. Lek. Wis pitono lek. Penyanyi nyeluk player kok lek. Sing sitok ya ngono. Ireng metalik. Kok saya bagian lekting iki sinten Mas? Aki kanca-kancanya ada di Lah nek belakang. anu sing guri iki wae ana lampu Mas mesake ora ketok blas. Iya ya, background-e ireng, seragame ireng. Samar iki nek awake dhewe dikira kaset. Iya, Playere ora ketok. Oh kostumnya nanti beda, sesuk ditukono neh. Nek anu tumbasno sing dienggo cat silver ka lho Mbak, manusia silver ka lho. Nanti Mbak Maya untuk kostum teman-teman nanti bisa dipesankan kepada Mbak Penny ya. Sekalian nanti diukur pisan. Agak ojo seragam Mas Heri, ojo seragam. Cat. Oke. Penny Pramesti. Iso apa gak aku? Sak piro Mas? Sangat gede. Iki ya apa neh? Iki jane grup piye to ki? Buh, Aku melu pisan sok bingung. Aku kasih. sakmono. Ya. Ngambar Luar biasa. ku jiwa katon memani. Waget aku. Luar biasa. Penny Pramesti. Nggih, matur nuwun. Eh. Oh, burung. Ayu,
Sogok Sogok keri-keri. Puspita Puspitanolo bersama grup Sogok Keri-keri. Ganti ya lo jenenge. Istirahat dulu. Caca Yono enggak aneh, jublek aku. Sogok Keri-keri, sogok. Tak ngerti kita rumah kopo. Baik Sogok Keri-keri. Neterkan Wilujeng Dalu sama Tawis. Pakde Surati ngantarakan Wilujeng Dalu, Pakde siap selalu buat panjenengan, guys. Ingkang ketempen kondur, lho kok kondur Mas? Arep kok nyanyi bos bakso ki. Terima kasih matur nuwun rawuhipun. Nggih. Untuk kesempatan malam berbahagia tentunya disampaikan banyak terima kasih dari Bapak Pemerintahan Desa Sumbergandu dan juga beserta jajarannya yang mana untuk malam hari ini kita akan dikasih kesempatan untuk menghibur warga Sumbergandu hingga di 23.00. Kakak yang cantik, halo monitor nyanyi ayo. Enggak apa-apa, ayo. Oke, kita kasih support buat teman-temanku dari grup HR Musika untuk kakak yang tercinta pada malam hari ini tentunya akan menghadirkan 1, 2, 3, 4 lagu buat panjenengan semuanya. Terima kasih HR Musika. Yuk. Hong lagi sekaring bola. Pas. Lampunya mati. Ya Allah, ya. Aku pirang-pirang job sasi 10 hari lagi nemoni musik ya lagi gitu. Salam olahraga. Aturaken Wilujeng Dalu Mbak Yu. Wilujeng Dalu. Kakak kok Mbak Yu. Paring asma sinten? Kalau Intan Adinda. Intan Adinda dari Sumbergandu. Sumbergandu. Ini diminta untuk menghibur permintaan dari Mas Manten, Mbak Manten buat panjenengan waktunya monggo. Lagunya apa? Kalau Gerajakan Banyuwangi. Waduh, Gerajakan Banyu Mas Arek. Nggih. Gerajakan Banyuwangi untuk teman-teman dari HR Musika. Mbak Intan mau nggih? Nggih. Oke, Mbak Intan dari kawasan Sumbergandu. Terima kasih.
Luar biasa. Aku ngasih anu saya terpana loh aku. Lagu ini jos ya pembawanya juga. Percaya neng, aku nek ngantuk percaya. Awan mengarep ditake mbok ganggu Mbak Intan mungkin ada satu koleksi lagi ataupun dua koleksi untuk panjenengan monggo. Santai mawon, santai mawon. Kanca-kanca ben istirahat. Jok awan nyanyi, kanca-kanca mesakno iki. Monggo, lagu yang kedua mungkin. Krikis. Mas Gigis, Mas. Gigis. Krikis. Oke, masih bareng Mbak Intan untuk kesempatan malam hari ini. Tinggal kata band kentir, dadakan segini kentiripun matur nuwun rawuhipun. HR Musika, band melu kondang kaya kancane, monggo. Gerimis. HR Musika. Salam olahraga.
luar biasa Mbak Intan. Ada 2 lagu berturut-turut kalau tadi apa mang judulnya Gerajakan Banyuwangi, untuk yang berikutnya Gerigis. Oke, luar biasa. Gini kalau hari golek vokal pakai atau ya. Oh. Gimana Mbak Intan, mungkin ada? Monggo, apalagi? Bokong semut. Bokong simok Mas Bos. Dihantarkan selamat malam tentunya untuk kesempatan malam yang berbahagia, yang pasti HR Musika hadir buat panjenengan semuanya untuk menampilkan penampilan yang terbaiknya. Kalaupun ada kurang lebihnya, mohon maaf yang sebesar-besarnya mewakili dari Mas Heri, juga teman-teman dari HR Musika untuk malam hari ini. Tentunya kita berusaha apa yang kami hadirkan adalah yang terbaik buat panjenengan semuanya. Bokong semok. Juga Aleting, terima kasih Mas Haris dari kawasan Tulung.
terakhir bokongnya sibuk. Sing guri apa segane sentul-sentul. Piye to Bleng, tak takoki kok guyu to. Asem. Terima kasih Mbak Intan, istirahat dulu. Kalaupun nanti bisa disambung lagi. Oke. Matur nuwun. Oke.